Alhamdulillahilladzi mala'a quluba awliyaihi bimahabbatihi wa ihtasha arwahum bi syuhudi 'azamatihi wa hayya asrarahum li hamli aba'i ma'rifatihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Alhamdulillah, para ibu-ibu sekalian jamaah rutin maos kitab Nasoihul Ibad, alhamdulillah mantun nglaksanakaken salat hajat, salat tasbih. Mugi-mugi napa ingkang sampun dilampahaken diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikan catatan amal ingkang saged nyafaati kula lan panjenengan ing dalam dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Ngajengaken kitab Nasoihul Ibad halaman 229. Paling atas, paling inggil halaman 229, Al-Maqalatus Saminah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa a'in. Wal maqalatus samina ada asyara, utawi pengendikan makalah ingkang nomor 18. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus nasihat iki saking Kanjeng Nabi, inna fi jam'il mali khamsata asya. Inna setuhune iku fi jam'il mali ing dalem ngumpulake al mali apa arta, khamsata asya niku wonten 5 hal. Minas sifatil madmumah, saking pira-pira sifat kang tercela, dicacat, artinya sifat sing boten sae, efek dari mengumpulkan harta. Yang pertama nomor setunggal niku al-anaa, payah, pegel, soyo, atus kranten tiyang sing niat numpuk-numpuk napa niki harta benda niku pasti kudu bekerja keras, bahkan tidak sekedar kerja keras. Nah, istilahnya tiyang Jawa niku ongso-ongso. Napa kok tiyange payah, kesel, keranten boten enten sifat nerimo saking piyambak, sehingga senajan asline niku sampun berkecukupan, katakanlah sampun wonten, sampun gadah, tapi keranten tasik terus merasa kurang, akhirnya semangat Atau ngotote di dalam menumpuk-numpuk harta niki membawa kelelahan. Ayyidillati tegese rendah, hina. Wa husulul masyaqqah lan hasile payah. Fi jam'ihi ing dalem ngumpulake ayil mali, nggih tegese ngumpulake harta. Bluduke. Alhamdulillah. Allahumma shayyiban nafi'an. Wingi-wingi nyuwun udan sumuk, saniki diparingi kuwatah udan iki. Sampai luwe-luwe. Dados kepayahan di dalam mengumpulkan harta. Nomor setunggal niku pegel, kesel, akhirnya membawa kepayahan sehingga tidak ada tenaga untuk ibadah. Lah wong pun kesel badhe tumut ngaji ya napa misalnya ngoten. Pun kesel, bahkan kadang-kadang sholat isya nek pun dugi niku sampai mboten sholat. Subuh kelantan kepegelen nggih mboten saged tangi. Nah, niki dados napa dampakipun dari kita terlalu bekerja keras sampai melebihi batas, akhirnya tubuh kita ini sudah kehilangan tenaga, tidak bisa digunakan untuk ibadah. Niku yang pertama. Wasyuhulu yang kedua, wasyuhulu kaping pindhone sibuk ketungkul an dzikrillahi ta'ala saking zikir menyang Gusti Allah taala. Bi islahihi kelawan bagusake arto. Karena ingin terus tersibukkan dengan hartanya. Misalnya omah disibukkan dengan bangun, renovasi dan sebagainya. Misalnya niku hartane niku kendaraan, mobil, ya, disibukkan dengan utek-utek kendaraan. Terus mari ngeten diutek maneh, mboten mari-mari. Sehingga tidak sempat untuk eling-eling zikir kepada Allah. Justru sing dieling-eling nggih hartane niku wae. Tangi turu eling hartane. Budal kerja sing dipikir hartane, mulai kerja bahkan saat bekerja eling harta. Sehingga dipikir terus. Nah, sing dieling-eling hartane terus nggih mboten eling Gusti Allah, mboten eling Pangeran. Wal khaufa nomor 3 niku wedi, khauf, kuwatir. Wedi, takut min salibihi saking wong kang ngerampok. Kuwatir sak waya-waya dirampok. Keranten napa ten lemarine brangkase ten griya niku enten barang-barang mewah semuanya. Akhirnya ada justru mboten tenang. Uripe malah mboten tenang. Ai akhidihi tegese wong kang njupuk arta bil qahri kelawan meksa. Merampok niku kan njupuk harta tapi meksa. Nodong senjata, meminta dengan paksa. Au bil ikhtilasi atau dengan menyerobot. Ya sak napa? Sak lengahe sing gadah niku langsung. Ambil. Wasariqihi lan wong kang nyolong arta. Terus wedi dirampok, wedi dicolong. Intine mboten tenang uripe nggih. Kepikiran ae. Turu nggih mboten tenang. Iku mau wis digembok napa durung pintune, jendela-jendela wis dikunci napa durung, sampai was-was, akhirnya sampai was-was. Mpun tilem padahal nggih pun dikunci, tapi sik kepikiran, tasik napa was-was. Ini salah satu tertanda bahwa sakjane tambah akeh tambah sugih niku nggih enten mboten enake. Ai akhidi khufyatan tegese wong kang njupuk arta kelawan samar rahasia. Maling, nyolong. Wahtimali lan kaping papat al ismul bakhil itu nyandang wahtimalul ismil bakhil, orang itu menyandang nama atau gelar al bakhil wong sing medhit linafsihi tumarep awak dhewene. Wa mufarraqata lan kaping 5 iku mufarraqa misah as-solihin karo wong kang padha soleh kabeh min ajlihi krana arah ngeladeni arta. Karena sibuk melayani harta duniawi, akhirnya mboten sempet bergaul dengan orang-orang soleh, mboten sempet lungguh ning majelis taklim, mboten sempet ten organisasi, sibuk kerja. Sedangkan di tempat kerja belum tentu ada teman yang soleh. Dalam ngejar harta, misalnya ten pasar, belum tentu rencang-rencangnya yang sesama pedagang itu orang-orang soleh, kan belum tentu. Tapi lek tumut majelis, pengajian, dan organisasi NU, Fatayat, Muslimat, insya Allah yang saya, yang soleh-solehah. Nah karena sibuk justru mboten sempet khidmat datang kumpulan-kumpulan tiang soleh. Nah, terus gangsal niku ada efek negatif daripada harta benda. Kalau kita terus hobinya itu numpuk-numpuk harta. Wau nomor 4 napa? Menyandang predikat bakhil. Kelihatan nih, kalau memang orang bakhil itu biasanya ya mboten senengane mboten bagi-bagi, justru ditumpuk, tumpuk, tumpuk, tumpuk. Ay min ajli khidmatil mal, tegese saking arah ngeladeni almali harta. Jadi dia sibuk mengabdi kepada hartanya. Khidmah datang harta, khidmah kok datang dunya. Sanes khidmah datang agama, sanes khidmah datang Allah lan Rasulullah, tapi malah dia menghabiskan hidupnya untuk mengabdi kepada dunia, harta benda. Sehingga ini sebetulnya secara halus nih, menyindir bahwa jangan-jangan sing disembah itu ya harta kekayaannya itu. Karena rela meninggalkan kewajiban, meninggalkan lingkungan orang-orang yang soleh, tidak peduli hanya mengejar harta. Boten nate tumut pengaosan, boten bantu yatim piatu dan sebagainya. Sehingga pangerannya ya duit niku, maksudnya ngoten. Tuhannya ya uang itu. Secara mboten sadar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi tafriqihi, lan tetep ing dalem bagi arto niku wau kan istilahnya numpuk-numpuk. Kados ten surat, ten juz amma niku alhaqumut takatsur, menumpuk-numpuk harta. Lah, nek niki efek positifnya ketika kita membagi harta, artinya sering sodakoh ya, sering infak, wakaf, niku wonten dampak positifnya, ada apa, pengaruh yang baik. Ayil mali, tegese arto, bi ijroihi, kelawan mengelakokake, mengalirkan, ala sabilil khair, mengalirkan harta itu kepada jalan kebaikan. Jadi cek boten sampai nandon. Harta itu dialirkan istilahnya. Kados banyu niku nek mandek buntu malah napa niku, budek nggih. Tapi nek lancar bening, kados air sungai di pegunungan. Mudhun lancar bening. Tapi nek teng got, ten selokan-selokan mandek buntu, mambu budek, jijiki. Nah, begitu. Jadi harta itu juga bisa diibaratkan seperti air itu. Ojo sampai mandek. Ojo sampai nandon suwe-suwe, dialirkan. Nek ana sing buntoni disogroki. Kan ngoten. Di napa niki? Dilancarkan arusnya. Nah, kalau pun lancar bakal bening. Harta ngoten. Dialirkan mari oleh napa niki? Landasan misalnya, landasan tol, sawahe payu. Ojo sampai mandek. Dialirkan, disalurkan. Dulur-dulure sing mboten mampu, tetangganya, enten masjid, pembangunan dan sebagainya, madrasah, pondok, dialirkan. Ojo sampai mandek. Ini ku khamsatu asya, di dalam menjalankan harta ini juga ada 5 hal yang akan berdampak positif. Ada dampak yang baik minas sifatil mahmudati, tegese saking sifat-sifat ingkang terpuji. Napa niku? Ingkang pertama nomor 1, rohatun nafis. Santai napa, kepenak, roha. Nggih santai. Awake niku santai, mboten payah. Mboten capek. Misale wau nggih oleh landasan 1 miliar. Ngelola duit 1 miliar daripada ngelola katakan separuh nih lebih susah 1 miliar kan. Misalnya separuh ini digawe wakaf ini dan sebagainya, nah, sehingga tinggal 500 juta. Secara beban pikiran lebih ringan daripada 1 miliar. Jadi sebetulnya malah enak, malah gak patek mikir. Makanya Pak, Nabi Muhammad, para sahabat dan para wali-wali Allah lebih memilih hidup sederhana. Meskipun aslinya saged soge, tapi lebih memilih sederhana. Karena kan gini wau, wis gak pegel-pegel. Fokusnya datang ibadah. Jadi rohatun nafsi yang pertama. Ayil badani, tegese kangge badan atau awak fisik. Minta abitolabihi, saking payahe luruh arto, mencari harta. Ayil mali, benda-benda harta yang keduniawian. Wal faraghu li dzikrillahi, nomor kali faraghu saged napa mempeng li dzikrahi ing dalem jungkung zikir marang Gusti Allah. Akhirnya banyak waktu untuk ibadah. Kalau orang itu katakan mengambil harta nggih sak cekape mawon. Niki kelebihan-kelebihannya. Ayat tabattulu ila dzikrillahi ta'ala, tegese jungkung ila dzikrillah saking zikir Allah. Fokus ibadah wal inqita lan pegot min khifdi saking penjagaan ngrekso ing arta. Pun boten perlu-perlu repot mikiri. Niku wau nek oleh landasan napa niki? Tanah asale berupa tanah pun kadang-kadang tasik mikiri. Mikir apa? Mageri misalnya, atau mikir ojo-ojo misalnya tebe ngawasi. Nek niku berupa tanah sing rawan ditempati orang, kadang-kadang harus ngawasi terus. Ya, intinya kan mboten jogo, nek pun niku pun katakan diwakafkan wis selesai. Niki sing kangge tiyang-tiyang ingkang kathah berlimpah hartanya, diwakafkan. Lebih ringan, nggak patek akeh pikiran. Pikiran jogo niku wau. Ayil mali saking tegesi harta. Nomor kali atau nomor setunggal, dampak positifnya niku boten payah. Nomor kali saged jungkung ibadah. Nomor tiga apa? Wal amanu lan merasa aman. Niki nomor tiga. Ketika kita sering atau banyak-banyak sedekah, wakaf, infak, justru karena harta kita berkurang, kita akan justru merasa aman. Boten kados sing pertama wau, merasa sewayah-wayah saged dirampok, maling, ditipu orang, niki aman. Napone sing dirampok? Wong omahku ya isine wis ngono-ngono ae, misale ngoten. Isine mek napa niki? Lemari kali kasur wis mari. Mboten enten TV-ne. Sakniki mulai wonten tiang-tiang sing mboten enten TV-ne. Rumah-rumah sing tiyang sugih niki. Karena enten TV saged dipirsani saking HP kali tablet. Akhirnya mboten enten sing mboten tumbas TV. Nah niku saking sugihne tapi mboten. Ten mobile nggih wonten TV-ne soalnya. Wis gak usah tuku TV. Tapi nek tiyang sing memang mboten gadah, memang perabotnya ini sederhana, nggih sakjane nggih tambah enak. Gak usah wedi-wedi dirampok, aman. Ai adamul khauf, dengan maksud tidak adanya rasa khawatir sama sekali. Nopo sing dikuwatiri wong mboten enten. Min salibihi saking wong kang ngarep ngerampok artone niku wau, wasarikihi lan arep nyolong. Mboten enten kekhawatiran niku. Bebas, mboten enten pikiran. Omahe gak dikunci nggih mboten menapa, nutup ya sekedar nutup cek mboten napa niki ketinggal ngoten mawon. Malah lebih tenang. Wa huwa lan utawi sarik iku lakhidu min mahruzin, wong kang ngalap min mahruzin saking barang kang Direksa. Bi hafidin kelawan penjagaan, au bimakanin utawi kelawan panggonan, bila syubhatin yang tidak serupa. Lan kaping papat waktisabus karimi. Waktisabu ismil karimi. Dia orang itu akan menyandang orang yang karim, yang mulia. Wong sing mulia tur loman. Jadi loman yang niku bakal loman. Ini tidak hanya di mata manusia, lebih-lebih memang dia diberi gelar dermawan, loman saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang justru paling diharapkan, mendapat gelar Al-Karim dari Allah dan Rasulullah. Linafsihi tumarep awak dhewene Al-Karim. Wa musahabatus sholihin lan kaping 5 niku saged bergaul, berteman dengan as-sholihin, wong-wong kang padha soleh, li firaikihi krana pisahe arta. Karena dia sudah tidak disibukkan dengan menjaga hartanya, tidak disibukkan dengan menumpuk-numpuk harta, maka ada waktu untuk bergaul dengan orang-orang soleh. Bisa ikut majelis taklim, bisa ikut organisasi tumut barzanjian, yasinan, tibaan, malah saged. Wong boten kathah sing diurusi. Semakin banyak harta kan semakin banyak yang diurusi. Ini artinya dampak positifnya sebetulnya lebih manfaat dengan sederhana. Tapi kan niku wau kalau memang harta ini bukan kita maksudkan untuk menumpuk-numpuk, istilahnya hanya seperlunya lah. Seperlunya saja. Karena kalau sudah numpuk-numpuk itu nanti dilaknat seperti alhaqumut takasur, orang-orang yang sudah sebenarnya cukup tapi sik ngerasa kurang. Ini ya. Tapi lek memang kalau memang napa niki sudah pas sederhana nggih mboten napa-napa. Dan itu sesuai lil hajah biasanya. Sesuai dengan kebutuhan kita semua. Qala ba'du fusaha. Dawuh sapa setengah fusaha, ahli fusah, ahli kata-kata hikmah. Judur rajuli yuhabbibuhu ila addadihi. Judur rajuli utawi lomane wong lanang iku yuhabbibuhu den didemeni hu ing loma ing rajul ila addadihi marang lelawane ajud. Jadi seorang laki-laki itu atau seseorang lah gampangannya bahkan akan bisa dicintai oleh musuhnya ketika dia memang dermawan, loman. Sing seneng niku mboten cuma kancane, bahkan musuhe niku lho seneng. Niku tiyang loman. Napa maneh kancane, napa maneh keluargane pasti seneng. Intine tiyang loman mboten enten sing benci, mboten wonten. Senajan itu lawan politiknya misalnya, lawan dalam pemilihan presiden. Tapi kalau memang dia orang yang dermawan, seluruh makhluk mesti ngaku. Yang munafik mboten munafik, kafir mboten kafir, pokoknya nek loman mesti diseneng. Senajan beda agama, beda status, wong iku lomane Mas, jos misalnya. Luar biasa. Terkenal dermawan. Napa maneh keluargane tambah seneng. Wa bukhluhu lan utawi medit, sifat medit dari seseorang iku yubghiduhu, bisa napa niku, benci, menimbulkan rasa benci kepada orang itu ilal aul lila auladihi ing wong marang pira-pira anake wong bukhel niku. Sifat medit ya, kikir itu bisa menimbulkan rasa benci bahkan dari anaknya sendiri. Napa wonten tiyang sepuh, napa orang tua itu bakhil, medit kepada anaknya? Nggih kathah. Orang itu punya kemampuan untuk menyekolahkan anaknya misalnya di universitas, saged nguliahno, tapi mboten purun nguliahno. Ya alasan macam-macam, karena niku wau, alasan kepingin numpuk-numpuk harta. Wis nak, kuliah iku larang, gurung karuan sarjana iku kerja. Mendingan awakmu napa wis dagang wae. Misalnya ngoten. Lho, urusan dagang, memulai usaha niku kan nggih saged sambil kuliah. Misalnya ngoten. Kuliah atau sekolah tidak menghalangi orang untuk mencari nafkah. Saged mawon. Tapi karena dia ini sudah istilahnya nopo, memang dasaran ini medit, cari-cari alasan seolah-olah kuliah nggih mboten jamin bekerja. Nggih harusnya ditoto bahwa kamu kuliah, nak, itu untuk cari ilmu. Niat cari ilmu lillahi ta'ala. Wis selesai. Urusan engko kerjane padha ambek kuliahe apa enggak? Engko awakmu dodolan dhewe apa ya apa? Wis urusanku. Tetapi memberikan pendidikan kepada anak itu kan bagian dari kewajiban orang tua. Apalagi kalau mampu, memang punya. Nek mboten gadah ya mboten napa. Nuwun iku wonten. Atau misalnya mboten pendidikan. Misalnya anak ini ki sakit misalnya. Padahal nggih nggak ada uang atau kangge berobat biaya punya. Tapi krono dasaran ini ki bakhil, kikir, medit, sampai anak ini mboten ditumbasaken obat, nggih mboten dibudalno ten napa puskesmas napa pundi. Nah, itu termasuk medit. Bahkan kepada anaknya sendiri. Akhirnya anaknya ya suatu saat mesti bakhil pada orang tuanya ketika anaknya ini sudah mampu, sudah bekerja, sudah rumah tangga, suatu saat akan membalas pasti. Akhirnya anaknya medit dan wong tuane. Itu karena perbuatan kita sebagai orang tua itu justru juga bakhil kepada keluarga dan anak-anak kita. Jadi bahkan orang bakhil itu dibenci oleh anaknya sendiri. Nopo maneh kali tonggone kali wong liya, wis tambah mboten disenengi. Nggih, ten pundi-pundi niku pun ciri. Artinya marilah kita ini bercita-cita, betul-betul bercita-cita, dipatenkan ten manah kula jenengan. Yuk berusaha dadi wong sing loman, sing dermawan. Loman niki kedah dimulai teko awake piyambak. Harus loman ten awake dhewe dhisik, baru loman ning keluargane, nanti merambat ten orang lain. Kadang-kadang wonten tiyang ngene medhit ten awake dhewe nggih wonten. Klambine sampai wis napa nggih? Ngapunten, sampai beladus napa sampai beda-beda. Padahal nggih saged tumbas, wong duweke nggih kathah. Tapi mboten napa, mboten nata awak ngoten. Ah, niku nggih medit. Awake wis lara, greges 4 hari yo gak budal nang napa niki? Mboten budal ten dokter, mboten budal ten berobat. Itu berarti medit. Ada hak-hak pada diri kita yang harus dipenuhi. Diri kita butuh istirahat, nggih, butuh dirawat, butuh diobati. Niku hak-hak diri harus dipenuhi. Nek mboten dipenuhi, berarti itu tergolong bakhil, medit. Mari kita bercita-cita seperti itu. Tambah loman, tambah loman. Wa qala ba'dul fusoha, dan berkata lagi ahli fusoh, khairul amwali, sebaik-baik harta, mastaraka khuron, iku barang atau harta yang mastakoron, apa dia mengawulo, mengabdi, khuron, kepada orang yang merdeka. Jadi artinya sebaik-baik harta itu adalah yang betul-betul menjadi alat si pemilik itu. Menjadi budak daripada sang pemiliknya. Karena wonten nggih, harta itu justru jadi juragan sing duwe harta, orangnya itu menjadi babune harta. Lha saged. Ya itu tadi, orangnya ini karena terlalu cinta pada harta, dia justru ngawulo, koyok-koyok ngoten. Dia yang jadi babu dari harta itu. Contohnya ya nopo? Nggak ada mobil anyar misalnya. Isuk-isuk piyambake niki dereng adus, dereng sarapan, justru mobilnya wis didusi, wis disarapani. Jadi sampai napa niki, mengelola harta itu kenemenen, koyok-koyok justru dia yang dipekerjakan oleh harta itu. Koyok-koyok sing dadi juragan iki ya donyane niku wau. Sanes tiyange sing dadi juragan, hartane niki sing dilakokno, sing dipekerjakan, malah piyambake justru dibikin seperti babu oleh dunianya sendiri. Wa khairul a'mali, lan utawi bagus-baguse piro-piro, oh, aku arto keliru niki. Niki akmal nggih, dados khairul amwal niki sebagus-baguse arto sing ngawula dateng tiyang merdeka. Wa khairul a'mal, lan utawi luwih bagus-baguse amaliyah, niki akmal, mastahaqqa, iku mastahaqqa barang kang berhak apa mas syukron ing syukur, disyukuri. Jadi setiap aktivitas yang itu mendatangkan rasa syukur, itulah sebaik-baik amal. Sing nambah rasa syukur kita itu baik, justru itulah yang harus kita prioritaskan. Misalnya menikmati barang halal, pokoknya halal nggih. Kalau itu bisa menambah rasa syukur kita, monggo kerjakan. Kalau kita umpami makan sederhana tapi sambat, mending mangan sing rada enak tapi syukur. Afdol mana? Ya mending mangan sing rada enak. Senajan kadang-kadang memang dahar sing sederhana itu juga untuk melatih diri, untuk melatih napa niki, mujahadah. Tapi kalau memang contohnya gini, wow, kalau memang kok ternyata akehan grunenge malah mboten syukur, sebaiknya pilih yang banyak mendatangkan syukurnya. Maka itu adalah sebaik-baik amal dan sebaik-baik harta adalah yang justru kitalah yang menjadi juragan dari harta itu. Kalau katanya ahli ekonomi niku nggih, katanya Bu Sri Mulyani, orang-orang Eropa, orang Amerika itu yang bekerja itu asetnya, bukan orangnya. Orangnya kerjanya santai, kadang-kadang yo, apa? Mlaku-mlaku wisata, tapi yang bekerja asetnya. Nah, itu berarti dia menjadi juragan dari harta bendanya, dari kekayaannya. Bukan dia dipekerjakan oleh uang, tapi uang yang bekerja untuk dia. Uangnya diinvestasikan, terus bekerja menghasilkan passive income. Sehingga dia santai, orangnya ikut ngaji, melok organisasi, ya. Santai nang omah ya sering kumpul keluarga, tapi penghasilannya wonten passive income. Nah, itu berarti orangnya bisa menguasai harta. Tapi nek sampai kuwalik, hartanya meneng, asetnya meneng, gak dipekerjakan, dhewe kerja isuk sampai bengi. Nah, berarti nasihat semacam itu sebetulnya sangat sufistiknya, sangat tasawuf sekali. والمقالة التاسعة والله أعلم بالصواب. Mugi-mugi enten barokah niki penjelasan nasihat tentang harta, memang ada dampak-dampak ingkang negatif, tapi sedoyo nggih tetep enten saene, karena sahabat Nabi niku senajan Kanjeng Nabi niku nggih sederhana, tapi sahabat-sahabat Nabi ingkang utama niku nggih Abu Bakar, Umar, Utsman. Nah, niku sedaya niku tiyang sugih kabeh. Abdurrahman bin Auf niku nggih tiyang sugih, kaya raya, konglomerat. Tapi sering dipuji Nabi, bahkan juga masuk di dalam sahabat-sahabat yang dijamin masuk surga. Karena napa? Saking lomane niku wau. Sugih tapi loman, tumut berjuang, tumut wakaf, sodakoh dan sebagainya. Menolong perjuangannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Monggo sami-sami kirim Fatihah seperti biasa kepada guru kita. Mudah-mudahan ilmu kita semua manfaat, membawa kita bisa berkumpul kepada orang-orang soleh, kepada para waliullah dan para anbiya wal mursalin في جنات النعيم. آمين اللهم آمين. على هذه النية وعلى كل نية صالحة بشفاعة رسول الله. الفاتحة.